welcome to a YouTube channel Queen Sainem Official, guys. Ojo lali di subscribe. Oke sing takut tentang kriteria cowok Sainem. Anyway, terima kasih ya atas hadiah bajunya ini. Baju ini dari bestie aku ya toh. Dari Mbak Revania and Friend. Hadiah. Ada tak dihadiahi barang gitu. Kayak piye teki. Ya wis anyway, terima kasih ya my best friend ya toh. My best friend ku ki piye teki. Nek jangger aku apa pengen baju seksi ngono mesti lek aku ra ndek dhuwit ngono ki di pokokne nglecing mesti to kuwi. Padune ben anu apa kuwi jenenge lek nang pantai ben enek sing digawe seksi-seksi. Cocok, bagus, good. Apa yang aku looking itu pasti yang aku suka pasti bagus. Anyway, thank you. Iki ene pembahasan oke sing tekon. Nem kowe iki seneng kriteria cowok sing gimana? Terus seneng sing cowok sing agresif, posesif, enggak sih takon ngene. Oke sing tekon jadine paling arep nglamar Sainem ya. Arep nglamar Sainem. Lek nglamar Sainem kudu gawe mobil Toyota Race. What? Jadine kuwi kunci utamane. Terus yang penting aku cetuk wonge juga cinta. Kalau nggak cinta pun kalau nggak ada feeling greget sing piye gitu Bu, ya mobilnya tak balik nih sih. Walaupun sudah dibeliin, terus aku nggak greget karo wonge, apa kurang ser karo wonge, ya aku kembalikan. Saya nggak mau. Kok kadung wonge gowalah terus tukang algojo. Aduh, ya wedi nek kancane. Ngene sayang, tak jawab yo. Jadi serempak ae. Terus Sainem ki nek diposesif iki seneng-seneng ae. Tapi lek terlalu posesif, stres saya. Stres. Apa neh aku ki kerjane kan berbaur dengan orang banyak. Terus aku kerjane iki selalu ketemu wong akeh gitu. Engko sanane kaya zaman dahulu, masa-masa aku cek seneng nyanyi, pasanganku gak seneng aku disawer wong, akhirnya berantakan, terus saling musuhan, sampai kono rabi karo tanggoku kulonku. Jadi ini ojo ya Mas yo, ojo mending ndak ojo terlalu posesif. Cemburu boleh tandanya sayang, tapi le terlalu posesif nemen-nemen overprotective yo piye yo butrek juga sih. Sebenarnya aku cewek tipene cepet cemburuan, tukang cemburu, posesif, terus sakjane dhisik ki ora terlalu posesif. Aku dhisik wonge terlalu percaya karo pasangan. Tapi aku selalu dibodohi, terus diblenjani, terus jadine overprotective kayak gitu. Terlalu cemburu. Nek aku cinta, nek aku nggak cinta, jar-jaran bodo amat. Iku saya. Terus aku tipene cewek agresif. Aku sangat agresif dan aku suka cowok sing agresif. Cowok karo cewek sing agresif iku tandane dia romantis, sayang, ngrayan, gremetan. Kaya aku cewek sing agresif, suka pegang-pegang meraba-raba, terus suka manja, memeluk, dan suka diagresifin juga. Sangat suka. Nek cowok sing pendiem, red flag, aku nggak suka. Aku nggak suka. Terus saya dingin, aku nggak suka. Nggak suka ngomong, aku nggak suka. Nggak humoris, aku nggak suka. Aku cowok sing suka iku
humoris, penyayang, tanggung jawab, dan selalu ngabarin. Itu cowok yang aku suka. Terus tipe cowok idamanku nggak pemalas, nggak tulang lunak, terus nggak hanya jadi penalu dalam hidup aku. Aku tipe cewek yang suka membuang cowok. Yes. Jadi ku katakan sebelum orang lain, tonggo-tonggoku nyampe nih hal ini, mending tak sampaikan. Aku cowok tipe uang sing nggak sabar ngemong cowok. Jadi lek ku ingatkan 1, 2, 3 kali dia nggak akan denger, nggak akan paham juga, pasti aku buang. Aku kalaupun sudah nikah pasti aku ceraikan. Jadi itulah aku dan sifat-sifatku yang sekarang. Lek zaman dulu mah beda, aku sabar, goblok gitu. Zaman dulu terlalu percaya, bucin setengah bongkok. Iya, ibaratnya kon mangan tai, ngombe gejo, gitu. Arepe kon ngemut manuk sedina sewengi mu. Nek saiki enggak. Sekarang aku tipe cewek yang takut kehilangan. Jadi sebelum aku kehilangan itu tuh aku tego. Iya, mungkin dari kegagalan dan enggak dari cowok sing enggak tanggung jawab, dari cowok sing kurang ajar, yang tidak bisa merasa bersyukur aku cintai. Jadi di sini aku menjadi wanita itu yang rada keras. Maksudnya disiplin, lek disiplin sikat biyen sih. Dari cewek iki koyo sing tegoan ngono saiki iki karo cowok tego. Dalam artian mutus niki tego, lek dhisik kan ndak tego. Terus ninggal niki tego, dhisik kan ndak tego. Terus serba. Pokoknya nggak seneng, iya, nggak sabar lah gitu loh. Yes, itu diri aku. Jadi kudu pinter ngomong ngerah hatiku gitu. Sopo sing ngarepe ngerah hatimu nemen-nemen ya, bodoh amat. Sing penting ojo waras, ojo lali iclik.